Iya diatur liyane yo. Mboten saged. Mbah Sarijan iku mboten saged yen gantos napa, Mbah? Biasane ben metu ki dimas-mas. Mas, jajan wis ana tok, aku gak sanggup aku wis. Aja dipaksa yo. Iya, Ya, nggih. Niki pripun sampun? anak wis ora ana pembukaan ya di Sidorondo saged nggih. Sidorondo saged, Pak.